Sapa? Terutama Mas Garing Tralala. Ngono. Biyen ki aku nek nabuh ning melu dalang-dalang kae ki nek kepanggih Mas Garing Tralala ki, "Le kapan wayangan?" So tak apa jenenge tak dageli sak bayar-bayarane. Oh nggih. Sendika dawuh. Wah, tadi iki lho dagelan ngendikan ngoten iki. Wah, nek ngoten niku wis ora tanggep Mas, bapakku. Mergo ya anak yatim. Sapa wae nek sing tak celuk Pak, kuwi ya bapakku. Ora guru mergo kuwi ya Mas Bopo Roger, ya bapakku sing ngger tak dhewe ning kene lho. Iya, matur nuwun banget. Iya no. Ya alhamdulillah. Ya saka Gusti Allah ki ya isih para warga isih kemutan kelingan karo dhewe. Iya. Tidak hanya itu juga, ya katakan MC kondang Mbah Bancet saka Sukoharjo. Desane Polokarto. Itu juga MC, juga pambiwara, juga dalang. Nek nyandi-nyandi ki aku ki ya dijak nyandi-nyandi. Aku iso mbiwara ya Mbah Bancet kuwi. Ono. Dan para seniman uyoga kita itu mitra kerja. Sebutannya mitra kerja. Menghargai aduh iso kaya ngene iki ya mergo para pengrawit ora gur kuwi meneh yo mbokku ibu tercinta. Wah, seneng aku. Ibu ya mugi-mugi diparingin sehat bagas waras. Amin. Wong ya April ki ya rekake arep prabi. Ora rekake takdire jodoh. Iya, jodoh pasti wis. Wah, moga-moga ya jodohne amin. April dong. Iya, April. Tanggal pira? So tak kabari. Karena aku woro-woro kan ada teko ngono ya malah beneran. Beneran no. Wah ya syukur. Tanggal 9 karo tanggal 12 April. Wah. Wis rajok kan. Wayahe anu ngedu. Ngedu apa? Ya ngedu pitik ro jago. Ngedu jago. Piye? Ya wis ngono kae. Aduk kaya adate. Wong ya rabi ku ya anu kok ibadah. Iya ibadah. Iya ibadah. Wah, Jan. Aku ya matur suwun. Terutama pengrawite ya Pak Bali ini. Sing ngenong Pak Devito. Wah. Sing marahi aku leh kusuluk ya nadyan. Wis ngono kae ya Pak Devito kuwi. Kuwi ya MSN, Magister Seni. Wah. Seni karawitan. Sing ngempel kuwi ya uga semono uga. Kuwi Pak D Narto. Wah, apal lho. Bendinane ya takjak. Ngono. Kuwi ya anu. Magister hukum. Karo sing Bonang. Kuwi sesepuhe Ngesti Widodo. Mbah Pomo. Kuwi sesepuh ampuh dhewe. Nadyan tuwa ya ning aku rawani mecat. Biasane nek wis tuwane tak tinggal ning omah. Ya kuwi sesepuhe sing mbau reksa. Ampuh lho, Mbah Pomo. Nadyan ngono kuwi. Sak omongan ki ampuh. Mulane iki aja macem-macem karo sesepuh pinesepuh. Heeh. Iki Mas Garing wis ya. Bisa. Engko sik. Iya mat-matan sik.